warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banu, karo Bu Nem karo Ija. Aduh saiki kate lapo? Apik godhong telo kriwit. Oh, gak percaya lah. Godhong telo ning urung ngerti jenenge. Oh, ya ngono jenenge dhewe. Telo Belanda, telo Hongkong, telo Jepang. Telo Jepang yo. Iki Jare telo Bu Nem Kulon godhong telo Jepang. Aku manut aku ya ora jenenge kok. Mending penasaran lho. Lah yo. Wis ayo nang digolek. Ayo. Nang ndi, Bu? Lah iki kono kae. Lah nang pinggir kono akeh kae. Oh, lemu-lemu e. Nah, iki aja ya Bu Nem yo. Oh, ki. Lho, Ning iki godhong telo iki. Bu Nem iku ora weruh jenenge godhong telo apa. Saiki jenenge Sampeyan lek ro iki godhong telo apa? Tolong dijawab. Berarti iki jenenge Mak Lotes. Lah kok iso apa? Telo kates. Weh, godhong telo iki. iki lho Lur, Nem ngene iki lho Lur. Iki wingi sebagian ya wis diret wong ya manem ya. Kan kepengin jangan paling Ayo. wong sing amek kuwi. Ya ora apa-apa. Kuping jangan Lho, disisi. delok ta, Lur. Wis akeh kae ngalor-ngalor kae. Iya. Masih akeh lho. pol iki. Wah, ketemu sing Kandhani ku mangmen kok iki sik takon meneh aku iki gurung ro. Kang men iki takon iki apa jenenge? Godhong telo. Godhong telo. Ning jenenge Ning apa durung ora ngerti jenenge. weruh. Jarene Nah. mau yu Nem godhong telo apa iku mang? Kriwit Jepang. Kriwit Jepang wae iki. Ya iki ja. ini Mak. Ning kok iki gak remrinding kok Mbak Nem ate ngomong ana ulere barang kuwi lho. Ora ono. Kene ana aku ora ono ulere iki. Ya, kowe Wedi ulere. ulere karo aku iki. Ayo kan koyo kok uler lah koyo. Heeh, ki pawang uler ki. Gua iki dhuwur iki, Mbak. Lah iya. Pokoke Lah iki oleh lah penggo. lemu-lemu. Jangan sepiro wae wis ana iki lah. Jen yo. Oh, temenan ki. Lawemu lemu subur-subur. Nah, iki Bu tak Ibu. Yo, iki kayane soka lho ya. Wis Wis oke gak lah iki. Gue sesuk meneh. Yo, kene. Tak tambahi sakmene. Koyone wis oke ya. Wis gue sesuk meneh wae. Nanti wong ora ketok sing Ora nggawa. ketok. Ayo, saiki. Wis jalan wis gak usah kakek wis saiki ayo budal nang sawah ayo. Yo. Lho aku ki mencolot kene ya. Heeh. Wis lur iki masak nang sawah kene iki ae. Aku seneng lho masak nang sawah apa maneh yamen iki. Sewejuk ngono iki lho, masih ketoke panas tapi suwilir hawane iku enak. Iki aku tak nggodhog banyu dhisik, digawe nggodhog-godhong telo kriwit mangkae lho. Wis lur. Iran tuwono padha wae iki. Apa mesti ditinggal? Heeh, sik enom banget. Kok ndak nganu mlusuh banget. Oh, didewekno ngono lho, Ja. Sing tuwa ambek sing enom. Oke. Sampeyan tahu Bu masak ngene iki, Bu? Oh, lah bedino kerep iki. Kecan sayuranku iki. Enak, Bu. Sampeyan biasa apa? Eh. Sampeyan biasa ya apa? Sampeyan masak apa iki gak tau jaman eseng, Bu. Ya ora, ke masak iku, masak santen biasa kae lho, santen putih. Sing kira-kira enak gak ya, Bu? Oh, enak Pol. Kok karo apa yo? Karo Cocok yo. gembus. Gembus Hah. tempe. Iya, tempe. Weh, ono lho aku. Aku duwe nang kulkas kae. Tempene gak katut berarti seje. Heeh. Oh lah. Tekanane. Aku duwe nang kulkas kae. Iya. Terus semangat ngono. Iya lho, tak persani sik klopoi. Iya. Benek lambe iki genah. Klopo dudu santen ya, Mas. Biasa santen ya sing diperesi ya. Aku ya kulino ngomong santen tak persane ngono e. Iki lho, Mak, apa Mak? Kok ndase ulah oglek-oglek. Ora apa-apa, meneh dilem iki karang ya bejate wis nang kene kok ya ora nggawa lem lho. Enak tenan jenis. Ini ya, Bu. Heeh.
Oh iya, beneran iki wis umop. Oh, bukan. Lah, wis jegurna dhewe kono. Aku tak nggae bumbu. Nah iya. Nah iki lho wis godhong telone nyemplung to lur. Saiki karek bumbune iki lho. Bumbune dibumboni ngene sing simpel-simpel ae Bu Nem yo. Iki ana bawang, bawang, ketumbar, kemiri, laos digeprek godhong jeruk, kunir ngono kuwi wae ya wis lho lur. Engko tak dekek nang deskripsi ya. Muga-muga Bandung gak pekun ya. Biasane iku ngono Bu Nem. Aku engko tak dekek nang deskripsi ya lur ya ngono. Engko videone upload aku karo Pekun. Iya. Iki bumbune peyek lur ya ancek digarap Mbak Ija. Ana ketumbar, bawang putih, kemiri, lombok iku terserah. Gek ya kenek, ora ya ora apa-apa. Godhong jeruk wis ngono ae ya. Wis entasan Bu Nem. Wis kaya wis mloso ki Ah, yo. iya. Wah, iki Engko kan dilebokno santen umep apik. Lho lur, wis ngene ae. Bumbu peyek iki diudek-udek dadi siji. Lah kok apike demut jas melantir ngono. Keren ta, Mak? Tur. Terus kabeh kene engko. Iki godhong telone wis digodhog. Yo dirisi ya Panong. Ya. Nah, ora usah Rasa lembut-lembut. Rasa, heeh. Mungkin ketok api kan lho. Ya. Ya. Men nek dawa iki ndak seloloten ngono ki lho. Iki lho. Nah, iya. Iki. Wis lho iki banyune wis umep to, saiki balungane dilebokno. Iki gak sembarangan balungan lho iki lho. Iki balung iga, duduk balung-balung apa-apa iki. Iki lho duduk balung kurban. Kok iso ae iki lho. Iki balungku lur. Ngawur. Engko iki duduk balungan kurban iki, balung metu kono pasar iki mau. Kene masih kotor, Mak. Nyo. Kene ja. Iki kan koyokan iki wis empuk ja. Nah, dintas wae yo. Oke. Nah, dintas kono. Jadoy. Dintas lho ya. Wajane wis empuk. Kok wajane wis empuk. Balungane wis empuk. Oh ya Allah, le ngomong kok ya celemotan. Nah, kayak sebelah kono iki wae. Iki langsung genggongso bumbu. Iki bumbune lho dilebokno. Mas godhong jeruk iki kok ora nggawa. Oh, nek malah ana godhong jeruk ya sing. Aja agak ditandur. Iki ja wis iwake dilebokno ja balungane. Wis ya lur ya iki balungane dilebokno ya lur ya tuwan kok bumbune. Nah, kabeh sak kuwane gak apa-apa. Nah. Mantep toh. Ya santane lebokno. Iki santane dilebokno ya lur ya. Wis diudek iki nih ta? Oh iya. Ben iki. Ben campur. Wis. Kabeh wae. Heeh, ge opo katene. Nah, wis. Dulur. Delok lur. Kimplah-kimplah koyo ngene iki lho. Wis umep lur. Bu Nem, sayure Bu Nem. Yo, iki lho. Nah, iki nek dindoki ngene iki kok tambah mantep iki. Sip. Wah, apik ijo ya Bu Nem ya. Wah, Ijo mir-mir. meru-meru iki. Nek ngene iki marake mame semangat ge. Apa? Ya iya lah. Karena Rupane ya, ora. semangat. Lah rupane iki lho wis jan. Sapa sing ora ngiler? Nah. Wes Banong ngene kuwi kok dientas. Wis ah. Wes kuwi. Ya wis, tak nggone iki meyek urang. Mayek urang saiki. Mantap lur. Urang lem-lemu.
Wis semari kabeh lur saiki karek nyambel iki lho. Wis mari ngene ayo mangan lur. Halah. Wis ngene Bu Nem ya. Wis ayo gendang mangan cukup Iki duduk. sederhana iki. Tapi ini enak. Yo nriman kate gak nriman kowe kan mangan melok sapa? Wis. Mantap Bu Nem. Sambel. Iya, sambel Apa iki. sambel? Warep ki. Wah, dadi iki to. Engko dadi enak tenan. Sip. Yo kae sing ana urange aku. Sing ono urange Oh ya iya, kabeh tak kei urang. aja tak wae jladren aku. Nah, wis. Mek siji. Oh ya loro. Sing kowe urange ya. Yo manut. Ayo. Padahal ya wis padha ae telu. Iki banung lur. Tatut balungane ya rezeki, gak njukuk ya wis ngono ya lur ya. Iya. Sambel lur gak kena ketinggalan iki. Kurangi lur. Monggo lur. Wis monggo lur, bismillahirrahmanirrahim. Enak rek. Iya sambel gak ono sambel gak nikmat sel. Sambel pedes ora ya jal dicipi? Ora nek sambel iki ra pedes, nek gula lho pedes. Oh, sejikan nih. Monggo ya lur. Sambel sedengan iki. Enak tenan. Mantap. Sambel lur diwul-wul kok ngene iki. Iki godhong telane. Enak tenan. Iki Mantap. sapa sing rasan bakal ketagihan yo. Enak banget. Ternyata rasanya yo enak ya. Enak. Iki jangan favoritnya Yunem iki lur. Koyo ane mak, iki dieseng-eseng bumbu kates ngene iku lho. Iku yo enak ya. Ya enak. Padha wae ngene iki lho. Kacake kana duduhe yo. Sisuk tak njupuk mangan. Geseng-geseng ya. Deseng-deseng yo. Karo apa ya? Ijo. Lawa apa ya? Kayak idare geseng-geseng terenduk meneh lho. Wis enak. Enak sederhana yo. Wah. Udah. Siap, Mak. Ini iki lho. Iki ne tok wae enak nan. Gila wil. Wah, rogol. Rogol. Gol. Sawah sampean tandur apa, Mbak Nem? Saiki pari. Padha ae. Durung panen. Sesuk nek panen tak tandur bayung. Enak. Lho. Iki ditanduri dhuwit ngono, Bu. Tak panen aku. Sampean jupuki ora duwe tak tandur. Nek tolu ku enak, Mbak Nem. Bayung-bayunge barangku nek sik nom-nom iku sewegen dijangan iku yo. Serbaguna yo. Gawurap yo enak. Godhonge dijangan enak. Tolone dijangan enak. Uwite yo ono sing mangan. Pokoke do kowe sing mangan. Ayo ora yo. Ingon-ingonku. Pancene lho. Masih masak ambek iwak asin tok, kadang-kadang iku mbek sambel tok nek mangan nduk sawah iku dadi lan enak ya Mbak Nem ya. Soalnya seger, angin semilir terus ya apa ndelok tandur-tanduran ijo-ijo ku lho. Rasane nang moto iki adem ngono lho. Apa meneh iki wis camping? wis idum ngono lah. Oh, Tadi tenan. mbak camping ya Mbak Nem. ya? Kapan-kapan ada camping ya? yo kapan? Nanti yo. Oleh ora kowe karo Kang Sur. Gue ya ora lah. Masa? Sing jelas Kang Surya melu to, Mak. Nah, ngono. Gal. Ya wis Sur, awak dhewe kapan-kapan tak ngadakno camping karo Lek Sur karo Yunem. Nek opo Kang Sur iso nganggur yo. Wis Nek gak ono acara. Wis ngono wae ya dulur ya wis videone sakmene ae. Matur suwun wis selalu didelok terus lur, aku iki wis seneng pokoke.
wis selalu di-subscribe sampean. Subscribe. Wis didelok, wis gak bosen-bosen ambek videone Banu, wis matur suwun sing akeh. Saiki gantian sampean tak dongakno. Muga-muga sampean kabeh iki rezekine akeh, panjang umur, Amin. seger waras ya Lur ya. Meneh ketemu maneh ya Lur ya. Ya wis ngono wae Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.